Gusti kang solider. Panglimbang 5 menit dina Ngatpon tanggal 11 Januari taun 2026. Kapethik saka Injil Matius bab 3 ayat 13 tekan ayat 17. Ing satengahing masyarakat Jawa Tengah lan Jawa Timur tuwuh ngrembaka sawijining crita rakyat judule Enthit. Crita kang nate diangkat dadi sawijining lagu lan kanyanyekake dening Ibu Waljinah iki nyritakake anane sawijining pangeran kang tindak samudana namur laku minangka nom-noman desa aran Enthit. Nom-noman iki unjuk ing tandang gawe. Dheweke kejaba wasis ngelmu olah tetanen nanging uga ndregil, petel lan mletik pikire saengga asile ora nguciwani. Tanduran parine subur, tanduran timune awoh gembel, ontong jagungi gedhe-gedhe, kacang lanjarane dawa pating 3 ler lan sak piturute. Saka crita iki nandhut piwulang sang pangeran kang kejaba tedhak saka kraton saperlu mangerti paham kahanan sak becik-becike repot urip rakyate ananging uga mulangake kepriye carane olah tetanen saengga asile becik mrakati kang padha nyawang lan migunani. Crita cecala ndak aja bisa mbiyantu panglimbang waosan dina iki. Santo Matius sing waosan uga nyritakake anane sawijining putra raja Gung Binathara, kepara putra Allah Maha Luhur, paring asma Sri Yesus. Panjenengane tedhak saka swarga mulya menyang donya saperlu ngraosake sora rekasane urip minangka manungsa dosa sarta mulangake tindak lan olah kabecikan marang umat dalem kang marga bodho lan wangkal padha kapilut mring bujuk glembuke setan. Umat dalem padha tiba jroning dosa. Panjenengane mulangake kepriye carane bali caket marang Gusti kanthi pamartobat. Pulihe sesambungan antara manungsa kalawan Allah iki kagambarake jroning tembung langit kabuka. Panjenengane mulangake kepriye carane ngolah iman kapitayan saengga ngasilake woh-woh kabecikan kang nyuburake tentrem rumakete paseduluran lan bebrayatan kayata ing pasemon bab wit anjir utawa wong nyebar winih. Panjenengane uga medharake dalan prayoga tumuju kamulyan swarga. Panjenengane tinggalake kamulyan swarga tedhak menyang donya urip ing antarane manungsa nista sarta ngrasakake woh kanistan iku. Panjenengane ikhlas urip rekoso dimungsuhi pepadha manungsa engga kudu nandhang sangsara tan binayang ing lara amrih luaring manungsa saka dosa. Panjenengane ora nate selak lan mingkuh ing ayan, mula Allah yang Rama paring paseksen, ya iki anakku kinasih, aku banget rena karo dheweke. Panjenengan tuhu ayan ngluarake manungsa saka dosa lan ngirit tumuju Allah yang Rama, saengga kejaba tetep kagungan daya kuwasa nanging uga pinayungan dening Allah yang Roh Suci. Para tresna pelem kinasih saka pahargyan prastawa Sri Yesus Binaptis iki bisa kadudut sawetara piwulang. Sepisan jati diri dalem minangka Allah Putra Mesias sang jinebadan kang meranani penggalih dalem Allah yang Rama wis kawedhar, mula ora perlu sangga runggi nderek panjenengane. Ngetut panjenengane bakal caket Allah yang Rama. Kapindho, kita kaprayogakake nyengkuyung karya kaslametan dalem mbabar kabecikan kanggo pepadha. Katelu, kita uga kaprayogakake midhangetake panjenengane marga kanthi mengkono kita tumapak ing dalan kaslametan dalem. Suwawi sami munjuk. Konjengan dalem yang Rama sayang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.
Allah Rama kawula ing swarga, kawula munjuk sembah nuwun awit wedaring kekeran kami siasan Sri Yesus Putra dalem. Mugi kawula tansah tuhu midhangetaken sabda piwulangipun sarta tuhu ing patuladanipun. Mugi linurna yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci kados mula buka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjungan dalem yang Rama so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.